Sing dikutang ke mangkring. Sing dikutang ganti Pak Latif. Apa pengawatku dewe. Timbul tau gandrung apa ora? Enggak. Duh dewa Jawa tak welas ana mring wa mami besok kapan kadekan jejer lan wong bagus ya jadi umpamakno nago ngidam sari akan marah siap. Gak ono aku ndelok embul kuwi malah kayak kanca kuning Doli. Kok terus mapan turu talik timbang? Ya ngantuk.
Nggih, matur suwun kraton ngaturi pamundutan saking Kadang Pramolati kalian nenggo pamundutan kowe rasa reseh, Bul, mulai aku. Mbak, kratone pamundutan wonten tembang kagem kanca-kanca Kadang Pramolati. Spesial tembangnya ada Perawan Kalimantan, Mbak. Anjir.